Weekend di weekend. Masuk 6. Ini dong. Lah iki kok lancang. Lancang apa? Lah wong wis tak jipukne loro iki sitok edeng. Lah kok adilnya apane ngene dibayari sosis kabeh. Dibayari apane? Lah aku ya cuman manten sik siji iki kok manten jajan iki. Iku lho bersih tok. Wong wong adol, ora wong ngene iki karo. Adol iki endi to? Taipei. Taipei bawa kafe ya. Hei. Nyambut gawe sing apik lah kok kowe melu diko saus ki nyak anu sosis ki nyak kok. Aku luwe. Lah luwe ya ono iki ditok. Ora. Aku kalau makan sosis Indonesia itu bayamu dibikin jarang. Tapi nuwun sewu acara iki kan luar biasa nggih. Luar biasa, meriah. Mbak Eka karo Mas Bonari. Bonari yo. Balik ke Taiwan ngadakne tasyakuran nanggap reok dalam rangka persediaan sakruk menika lagi. Kowe aja larang Bonari ku wong Jombang. Dia iki dukun waktu. Aja karemu dhewe. Pak dukun aku cek iki. Terus, Bonari sembalap. Oh, pembalap. Pembalap Ponorogo. Tekone udang iki insyaallah pertanda bahwasanya acaranipun Mas Bonari kali Mbak Eka menika diijabahi marang Gusti Allah Pangeran. Tapi mbok yang nggih pengeling-eling mbok ngandhani sithik. Anu Mbak Eka kowe mau kleru Mas Bonari sak omonge kok. Lah udang ini iki tak kok nyepakne uyah. Uyah biasa kan. Karena ditinggi nerang lho. Kayak nerang. Lah apa ya cukup uyah tok. Ya tahu tempe. Lah kuwi dinge enak udang ngomong sampe kan bedas. Nyambut gawe dhisik sing tenanan. Hei. Lek mancing kowe ora tapi. Iki ana kok karo ya. Rongos. Bayangmu lho. Wis cek. Laku oke. Njaluk banyu kae ya, banyu ning ndi? Utuh. Wis cek iki kok iso. Belum meru. Pas ngene sisa metu ditambah bocah cilik-cilik ya lho. Kayak sini lho. Ya.
Lah wong masyarakat wis bodo tepuk tangan support kuil pemanasan. Pemanasan cuman kaya robot nyetel batu. Oke dhewe. Ya sing apik to. Ayo kok yo. Dek, mana? Ojo kurang belang ya. Ayo. Lah, paling kene iki mantri. Mantri biting. Tepuk tangan lho. Lah kok tepuk tangan ki nyapa? Peh dulurmu ngono. Peh dulurmu ngono. Wis tau ngomong aku. Wong kowe ki reokan ngene iki aku pegel kok wedak dulur ki nyapa? Nyapa? Wis iki mbokmu melu. Yo, Pak Lekmu melu. Oke. Terus sitok ki ari-arimu ki yo melu. Iki mulut do ari-ariku. Apa? Sing nggone omahku. Wong jeblas ae. Lagi ning dinggo apa-apa dulurmu enek. Aku tak pada ketika aku satu kok sing guyu ngono. Tak delok saka untune. Lah nyapa untune? Nang loro. Ya wong ki beda-beda nggih. Jenenge ciri khas manungsa ki beda-beda. Loro kodrate ya beda-beda. Iku lek merah rada ndek, oke. Nyapa to wong yo ketutup nyapa to. Kok telimpisan menika lah dibahas Mas Pokali nyapa kalau Mbak Eka ku rodokno rabi lah iya rabi tasaturan kok diketokne masyarakat iki ben ro iki acarane apa kene apa merem kok gawe mantenan maksudnya ngene lho nggih Mbak Eka karo Mas Ponari iki nanggap reok rene kuwi dalam rangka apa dalam rangka reokan kok duit ora sing duit bosok bocah iki kok anyel maksudnya iki nekane aku karo kowe wong loro terus kanca-kanca satria Buddha Sembodo iki teko kene iki lho acara apa reokan iki budut kan wah Mbak Eka iki nanggap wong koclok nang kene lah iki kowe iki ora ngejak mbokmu, ora ngejak pakmu, ora ngejak gendakmu, ora ngejak alyarimu. Lah iki kakangmu menika alhamdulillah ketut kuwi adikku. Mas Ponari ngono lha aturi jeneng. Ngono kok ngono. Yo ora ngono kuwi. Iki tandane iki mesra, ingin didekat sang suami terus. Tak ditane. Nyapa? Pak bukuan. Nyapa? Yo tresno ngono. Katane bidung, Bos. Amin ya Allah. Ora kok. Kaplok. Ha. Teko. Wong ngene ngono, pengen ngicip. Aja sampe gondrong iki sampean to, Bu. Lah iki anakku dhewe. Manten iki nek serasi ngene iki. Meseme duwe diesel sitok-sitok manis. Loro. Iki
bisa loro. Iki loro. Heeh. Boku. Papat. Allah. Kuwi lho. Ojo karemu dhewe. Reokan geden mereka sudah terbukti sosiale mempelai berdua kuwi sangat baik. Nyatane kanca-kanca saka perantauan teng Taiwan nggih melu ngredengi swasana reokan ing sonten menika. Lha iki ya angel nggih gaya acara reok niki ya kelasé paling rendah ya camat lah. Jatil ya 11. Dadak papat. Ganongane dirolo patmo. Kowe iki nek dijak omong kok iso. Kowe iki tak jak omong iki lho. Omong dhewe. Aku ki omong karo kowe. Lha ya paling endah iso ndongane. Mugi-mugi teman-teman kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ayem asale bangun rumah tangga. Rezekine lancar melimpah. Endah diparingi momongan. Lah kok walang kaya jarak. Aku ya pengen dipeluk ngono kuwi lho. Iki nyapa to? Kowe iki nek pengen dipeluk. Ari-arimu lho. Apa? Kuwi ngono disotek malah sotek mau panu kok. Ya paling endah ya iso ngoncek ya acara seperti menika. Apa kacang doncek. Kok manten iki tembunge saka kuno saka wong Jawa ki aja sok golek bener dhewe ning golek wis salahe. Kowe hubungane rumah ketentem ayem sampai besok. Iya ngono. Mereka kalau Mas Ponari ini termasuk pasangan istimewa. Istimewa. Berjuang bersama dari nol. Nanti balik reokan menghibur masyarakat. Yo ora lali karo tanggane. Oh iya bener. Dadi duwe rezeki ora kok dipendem dhewe dienggo dhewe ning ya dibagek-bagekne. Mati wong loro iki enek dua karakter. Iki pembalap. Sing iki pemborosan. Lah kok kowe iso ngono kuwi lho. Lha jenenge pembalap kuwi identik dengan motor yang boros. Mergone kuwi lak playune banter to. Lah aku tak dituwi iki lho. Ibarat Mas Ponari kowe Mbak Eka. Aku Mbak Eka. Umpamane ya kowe Mas Ponari aku Mbak Eka. Sayang. Kuwi lak tumpakanmu RX King. Piye iki? Sama kono. Don. Cepet gocok. Lah kok malah otok-otok kuwi numpak apa? Kuwi lah apa? Jajal rada-rada. Sayang. Kesini dong. Berarti balapan sampai baterai motor tak winggar 2 tak disangkas berarti bolak wis mari sayang kesini dong tempengmu gawe macet-macet ki nyapa motornya mlepuk iki apa kok tengok rene ya didongane paling enggak ning kono kengkel lak enek disuguhi dadan. Dadah. Nek rege kengkel. Kowe kan bisa setekan omong-omong. Dadane bombat hati yo. Enek dadah. Dadah. Dadah iki. Dadane sajadah. Kowe sak kerja-kerjamu sak sibuk-sibukmu salat ora ponani. Ya apik lah ya. Oh ya apik ya nek dijujuk ora jane lambe buku. Itu bayaran piro? Ya ora oleh ngono kuwi. Terus ditongkas ning sandinge dadah kekek enek gedang. Jadi gedaiwan. Nandangi bakal padang. Gedaiwane pasang loi uga-uga bakal padang. Ngetone dalan lurus besok oleh rezeki kakek ora lali karo kowe. Ya bener. Iki lho betul. Gregep. Wes aku kok ojo ngel. Terus isine gedang. Lah yo ngene rembu.
randingan. Utekku ajar. Enek randingan. Randingan. Rang. Apa iki? Rasakan satu yang sama lain. Rasamu karo iki kudu dadi siji. Ayo urip bebarengan bahagia. Muga-muga dadi manten sakinah mawaddah. Wila sik ra. Enek eng. Awi. Ini tepuk NCE Anjing Rimo. Lek sing masalah ponari ra dhewe kowe Rimo. Iwak sakang. Oh yo ngono kan ada temu to. Oh yo Gagasan dalam rumah tangga sing pertama manajemen kudu diatur sing tetep lurus. Mula rumah makan. Apa datang? Barang NG karo Gi. Dia tuh nyambut gawe sebagai lelaki, awak dhewe sebagai lelaki. Awak dhewe kerja keras, bojo iki kira seperti kanggo bojo. Oh ya, apik kaya ngono kuwi. Dadi ngabekne wong lanang kuwi tugase kerja keras, bimbing keluarga. Saking Nang dulu bumi putih sing apik. Tonggo-tonggomu nek kowe ngetak iki lari. Aku kan mau aku pergi. nyambung. Ini ada bojone. Aku lagi cipat Cipiki. tak kira karo iki. Udah nyambung. Bapak Iman. Gue kok sing ngobrol. Ya ora kok gila. Nyambung, ngerti kok tahu. Udah. Enak-enak ditingkas. Lagi ayo. Ini wonten yung masak lho. Enak ditongkas. Apa? Kacang. Duduk. Udah jebar. Itu bre. Ini kali jebar. Kacang. Kok kencangkem. Kok iki gue pengen sambokan ketemu plak-plak aku ya Allah. Wes pokoke aku keluargane. Pokoke lho. Ora iku loro. Mbak, tangan aku, Mbak. Gak kacau. Selalu ini rumah tangga. Langkah. Amin. Fotoku iki nyapa to? Kowe iki ngaku nari iki kok iso. Aku ra seneng aku ngono kuwi. Wastonari paling bijaksana. Bijaksana. Oh. Langkah. Di dalam hati. Oh, ono. Ya mungkin sakinah mawaddah warahmah langgeng asale bangun anak. Satrio muda sembodo iki luar biasa. Ya toh. Iya dipromosikne toh. Pancake yo nom-nom ganteng-ganteng. Hari nanggap hubungi Mas Gendong ngomong sungguh. Sebenarnya aja menyang. Langkah baik. Eta, apa?
Aku ki ora kok perkara apa-apa. Wayah kok ndirol kuwi lho. Tumono mutak tak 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 tak. Itu punya. Tak warai. Pengen aku. Ya ya lah ku lari aku dhewe. Dibarengi. Ya, ngene. Dibarengi ente diadres. Hei, jangan dong ini.
Gotong royong kok ora kuat kaya dhewe. Ora ngono ayo loro. Nah,